Halo, halo, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sore-sore acarane dalang teh karo dewer iki. Dewer iki berbincang-bincang karo ponakane. Bincang-bincang sore aku ame utang. Aja mlayu sayang. Oke, Pop. Utang apa, Ger? Ame utang, aku ame tuku motor. Pengen motor aku kok. Tuku motor CRF. 10 juta itu. Tagu DP kok. Kaya, diwar muni gak duit kaya juga ya. Diwar duit ya kaya juga. Amin. Duh, tak kira pelemang tak gecek. Kata. Remek tak gecek ini. Awakan ya. Pernah gecek. Ngamuk taruh. Dadak. Kerap. Petak biasa lah situ panganan kepo iko ini lah nak cerita ni kok so oh situ pira ya sto pira le situ le 5,000 ini kita siapa tu lu 5,000 pira le ista pira le bet gak tahu gak tahu gak tahu tulanan ni kalau ni peceret iya bunyi peceret dari cuci kalau nak mandi mandi kilo bayu le ni le lah aku ya le lah situ pas sepeda ibunda deh Good, ada nenek pikir le, pikir, yeah. Aduh, di sana pak sepeda. Dia apa nih tumbas le? Marin. Harga berapa le? 1.800.000. Iya sip. Lah, istimbangan nih. Iya sepeda isi ga. Dia nih mau gua ambil ibu nih. Aku guyur di cerita nih. Bayu nangis kita ngapa? Kon kon sepeda lah. Wis iso dadi tukokno. 1.800.000 iya ladek putune jantan karo blandar iya putune yo ayone di iki lagi musim maling iya warung hati-hati duit gowo mule sebut tinggal warung walah ger tinggal blonjo yo srene lah kok iso ah akan diboboli jadi ini kini musim maling bro dur kabeh niki niki cilik-cilik cah cilik-cilik ternyata sing ngene Mas Balabak ning konter iku sing kecekel bocah sak podo siga astagfirullahaladzim wong anding desa aku pokoke cah cilik-cilik dhewe nyolong iku malah astagfirullah cah cilik-cilik kok enek jika ning ngatar desa iki ya jadi dolanan PD tanpa duwe iya tapi ora tanpa duwe apa jenenge kesel ratri mau aku kok dicekal ngono kok ogak wedi bocah sak ngono nunung mau cerita ning kono ki ya dolanan biasa ngono ya keluargane wis selas sik keluargane selas wong anake wis sapa kuwi mbok anten yo nakal kok bocah bulaan jare yo walah ger ya diceritane bulaan jare tolong ning pulau barang untuk rokok, untuk direcek titik-titik cuma saya direcek titik gobo ya Allah muntah jelek kan gak mudah aja ya Allah ya Rabbil aku ngerti apa lil ya anak isopo anak wong, maksud anak anak ketek saya kiyo wong tua ora bu yang merhatek no anak isite ngajan orang duwe ojo ngasih ngasak nih untuk lukun kata puisi ini bucah kiyo rawat dikit gobo ini kuni ya mak santai dan santainya tapi cilik udah kan kamu udah jadi ini makanya jadi nanti maju duit em lo yang paling penting kan sebagai yang baru duit ini aku jagangan lalu gue kayak aku aman kak kamu sih sana duit kok nunggu dia bisa ngulut duit kok mau itu pesannya dia tak pesannya aku kucuk bayaran aku ya lagi persen dia kok agak selawe bayaran gue kok ora 100% iki. Saiki lebih ora. Sesuk srawe. Ya sesuk ae gampang. Sesuk srawe. Gampang. Seni, perseni. Mana ya biru apa, Bang? Ya abang to. Perseni kok biru? Biru 50.000. Weh. 50.000 dari wong. Saya abang-abang. Abang gampang ah. Kok iso? Ya Pak ya. Sini si Pak, si Prut. Lho bapak gak diparingi dok gak diparingi sing gawek nagraker siapa dok sing gawek mbak Wan
Bae sapa iki? Ini ya, aku tak jane Indomaret, yuk. Ala cocok. Ini. Tak jane Indomaret kok. Ini. Indomaret gelem ora? Ini Indomaret. Iya, iki cara teko iki. Indomaret yo. Halo guys, piye ta? Halo guys. Halo guys. Iki sipa mangan ager-ager. Putune dewar. Cantik sekali. Sipa punya apa? Punya adik. Adiknya cewek apa cowok, Dek? Cowok. Cowok apa cewek, Dek? Cowok. Dek, aku mau sa Dek ini. Nek disaingi moh. Alah, nyosor iki lho. Kok sosor bebek iki. Senengane. Yun. Iki temane sapa, Ndek? Temane kakak ya. Alah, apa sak kepleset? Ngono ki nek apa-apa. Nek mangan gara-gara kaya mbayani kok cah kuwi kok. Piye? Senenge ora karuan. Tak gawekno, tadi mangkok, gara-gara jadi mangkok. Ora deh, kok kono ngadi cilik-cilik barang kok. Apa diempel wae kok. Kagian rekek ta yo. Jadi, anak aku tengok, dia dewar apa, Nduk? Kue dia kok mirip Lek Damis ya, dia dolah kayak di gue, yang koyok Putri Dumas Indonesia Trililin, dia apa nadiku yang jelik diwi. Kue pasti baca ingatan, Nduk Wayu. Iya, pasti baca ingatan kok. Alah, Guste, alah, ada nadiku kok koyok Nduk Epi. Iya, aku ngomong dati dan apa. Japlik, barang kaya, iya. Ngubeng, Nduk. Dia harap para ini dikeng, Nduk. Ngubeng merah, ha? Lah gelarapan kabeh wong merah. Kuwi wani kurang iki, Dik. Ora wani, mama. Lah kok dadi nduh, dewa robate tek ra majur aku mateng aku. Lah wong gambar kok tek glek-glek kok lah Gusti lah. Wong-wong merah ya do giru-giru kaya ngono. Kaget ya Dik. Heeh. Si masak sapa Manuara sih? Heeh. Kuwi tukang masaknya pinter iku, Dik. Wong iki. Mbah. Mudiun. Iya mesin kita. Juga tekan manuk lagi yo, hara lagi yo, yo moroi mandan dari si Damis. Lah yo. Manuhara kok. Manuhara. Seksi, wangnya seksi, semok dan sangat-sangat luar biasa. Aku potengku, ya Gusti, ya Wes Damis kok ngaku dipacai nganten karo gendong anake gak gelarapan kene ngene. Ha. Yo. Ora iki. Ora apa? Yo biasa watuk pilek akhir musim iki. Ora apa-apa, wis tas kelaras. Mbak Yuni yo. Oke, baca nuri yang alah baca nuri perorane tuwek wis biasa ngono guys, ben nangis-nangis yo, Di. Nangis ben ngono buta di sisi. Kreket tenan. Lah ngombe obat emoh, berarti ada siji, ada dumbi sesok treksone angkatku kita anu kita ngombe sesok lho, ngobat dong di ebengi gelarapan kok kon ngantin sesok aneh lah ngapain jika mandi dong, mandi leh mangan, oh iya lah, perutnya lapar ya iya lah, weh juga wong apa sini leh neng arani ndek ne. Badulanen kulo, perkecek ning blombang. Alah karo sapa jeneng cah lor kae? He? Ergi karo sista ana sapa? Nah, lah gak. Yo. Ganti. Apa neh? Ganjing isi sana. Aku anu DP CRF kok. Alah ora DP lah barang. Mek bang setengah mbek aku kok. Ora payu dewarku wis tuwek. Payu mau sapa? Lah kadene ora percaya. Setengahan kok aku sing 80% kowe sing. Ya aku sing kowe sing mek kulo kabeh. Aku ora oleh payu. Gak oleh aku jenengku gak oleh ning bang. Lah aku ne ya padha aku gerangan ora oleh. Oleh kok. Ora oleh. Paksa kok. Wis kudu iso ngono. Umure wis sekat punjul gak oleh yo mek bang. Ora oleh yo wis. Ora oleh rambayar ae kok susah. Aku yo ngono. Gak oleh yo, bang. Ora oleh wis. Ora oleh yo ora mek ora bayar iki. Bar mangan tek sepiring sih mangan. Sak glondong ni tek. Lesu aku. Badokane akeh.
akeh mangan ku akeh ben. Aduh kan cung cilik, aduh kan. Nyekek nek rek nak mong. Biar apa nak wis kok. Biru biru. Lah cangkep iki maaf maaf yo. Mangan opo kae aku. Mangan iwak. Iwak. Greget ta aku pas tak. Oh lah nek cilik enak kalau setan demit. Nek sing dani ke gak, sak Natal ke. Bengi-bengi tak turun ya tali gregah roroh nusul aku ning mburi. Masya Allah blur blujet ngono. Ana sumuken iso nglilir tangi ning mburi lho. Nek di kuwatir iki nek nglilir tembuka lawang metu nek ciloko. Gak jare aku mengguri. Nguli wong ning mburi. Roroh turawar aku. Jabang bayi ngger iki mang nglilir karo ora. Lindur. Lindur. Podho karo Desi. Desi ndek cilik yo. Desi yo. Alah yo. Ya anggar tangi iki yo roroh metu. Babar pisan tangi para embone iki dolanan lho piye iki. Lindur. Iyo podho ae ndek cilik yo ngono kuwi. Oh alah. Lah nyekek sak entek ya. Aku ora entek ndek entek. Lah rese. Tuh kok rek iki ngene buka kok so. Warak aku di. Warak ya, ben. Mengaku rene lemesu terus bareku nek kaya teko gereng asem teko, bareku langsung enek per. Sakrone iki mang aku semangan pedes-pedesan, terus bareku terus mangan apa? Kerupuk sak sak lodong tak entekno mau. Mbak apa kerupuk pi sambel? Gak kerupuk tok, entek. Nek sambel ning kulkas. Kuwi apa prei? Aku lebih besok mau. Eh, ini sebenernya lebih besok, malah rame emang deh. Udah bayar utang. Udah bayar utang, apa untuk duit ya? Gak bayar utang kan tanggal tua. Kan terakhir, besok Jumat. Oh. Nggak ada belamin, udah keluar. Itu tanggal piro, saiki. Oh, selawai besok. Saiki 24, besok selawai. Besok aku bayaran. Bayaran ya. Ya udah, tak perseni, perut. Mau. Biar duit ya, kah. Diwar duwe akeh. Ora iso. Rukone wah rukone akeh. Ruko wong ya di kontrak wong. Wis lunas purung? Wis dong. Berarti duwe dhewe ora akeh. Duwe dhewe bayar utang ya. Biduke ora iso. Utang bayarno. Ora iso biduke. Oh alah. Kore ora seneni wong. Senene genti yo. Jelek ah. Senene kok. Jadi sih, Mama sirem domponen tak ilat ngene wis lho karenya gak masuk jomponan didoni malah piye tak joni ngenekno wis garing iki dukun dhewe dukun cabul ngene garing kok jangan ditiru pemirsa itu gak baik wah lha kok ora ngene iki dingin ana kei udune dhewe mari kok iso ngopo jenenge ilmu kondine ilmu ngene wong dek kuno ngene iki dingin no terus tangane kebacok duwah-duwah tak golekno glamet tak tutupno pelek glamet yo apa glamet yo krangkange sawang apa ku jenenge monggo kuwi to glamet iki tokor ku ameh cokler coplok nek kae tak golek glamet tak tutupno pelek ngene ora tak tambah dinding-dinding lho cepet iki lho jangan percaya pemirsa ngeni jangan percaya tak kayak glamet pelek guys tutup ampet gak masuk gak usah nganggu obat yuk mobil diobati uraisun obat tak kayak glamet es dadi wampet baca nuri apa dua mbak mbak no anggar tokore gubah dua itu glamet tutup no mampet gak tenan punya berambang diris kadang tuh sarat-sarat no ini garing kok ngenyik weh. Oh, ayo tok. Ora percaya. Percaya. Ya percaya dokter apa ayo. Lah wong dokter ngono urusane dokter aku urusanku mek brambang ampe glamet. Ngono carane puskesmas sepi nek wong iso ngono iki. Lah wong kebacok sithik ning kesmas mau baca kesmas iku. Barep kakas nek ono glamet teplok nang mari. Bacok sithik. Masuk dhewe. Bacok sithik ning kesmas. Ora usah. Lu macak yo di macak nganten iki lho. Pasar dadi bakulan macak nganten. Lah wong nang pasar gelarap ana karo-karoan. Bu, alah kepiye? Bakul bloncone kok sik kok nyrote dia tak ngono.
apa obat entek apa piye ra ono kagak isini-sini wae. Gambar e koyo unyu-unyu. Nek gelem nak goyokno anu kuwi. Goyokno perias gandeng. Iya, sana bandara anu ha manuhara. Manuhara iki jalu dikon macai Mbak Yuni Damis. Ra koyo jati pesek. Isen aku beda wis. Walah mes, iku gambar opo kuwi lengger ger aku no. Oh iki menghibur masyarakat. Heeh. Hibur kudune wani. Gak wani aku, tuwek wis wani. Ora kok damis aku wis ajur iki kok damis. Habar pisan ku. Wis bar mandi le, bar masuk, bar makan. Wis bar makan iki. Lho kok makan senggone opo masih? Yus pemirsa semuanya, wah iki sore-sore aku ngobrol-ngobrol elan karo Dewar biasa ini ki emang utang duit lah diutangi Dewar. Jak mek bang ora gelem. Tuwek ora payu. Ora kok ora popo kok. Mbayare setengah di. Jadi setengahnya Dewar, setengahnya aku. Aku sing setengah 20 Dewar sing setengah 80% ngono. Ora payu dong. Payu kok iso. Payu salah ternak tak guncekno. Bela gedes kok gandul-gandul tekan bang sini-sini wah orang tuh malah itu kok bisa itu tak gonceng no aman lo lo tuh kayak pegarap yang bang kayak orang payu deh kok so orang payu ya orang payu so payu agar surat tanam limau nih payu lo surat tanah si tau eleh maitan rambut dia rambut kita kayak enak mana bisa iya bos mir ora nganggu sampo sambo penghitam rambut. Hmm. Jaluk piye tak kayak iku rambutmu dadi ireng. Iya, sesuk lah sitok. Tapi sambo ora ora ngono. Nek semir kan gak oleh. Iya, sesuk iki. Iya, sambo halal sendiri. Sambo halal. Tapi terus efeknya sementara. Ala pala kepes. Nek iku kramasna sesuk entek. Yes, rong minggu tok Patang minggu tok. Patang minggu. Ya. Patang minggu mendino gagal rong dino pisan kramas kok. Ayo, bengase patang minggu kok gimbal. Koyo sapa ke jeneng Basurip. Basurip ki mati yo. Meninggal makanya. Iya, Basurip. Lah lagi tenan. Matine kenapa jasil di? Kena kakan kopi. Salah. Nggih. Matine mergo gambekan. Gambekan. Sing mateni rupetok. Gundul mapek. Ya wis pemirsa ngene bisa pindah kowe mek dewer yo iki suarane mungkin kurang banter apa piye. Suaraku wis banter iki. Cuma HP-ne sing budiek HP-ne. HP-ne monyor iki. HP-ne anyar kok ketelek ngono yo. HP ku. Heh. Makane ndang mek bang tak tekan HP sing luwih apik nek iku. Lha iki berarti kok HP ku ngono iki? Iki yo. Ngopo iki? Apik HP-ne mek iku HP apa? Nexian iki. Nexian. Wong HP kawak iki. HP kok koyo duk. Apa yang lu jadi toko? Gak kenal apa? Wah budak lu raro, raro. Bosok. Tapi saya kok bisa gimana dia udah cek geger aku gimana kok sore-sore pe magrib bareng. Gue HP yang baru kopoan, tunggu telat. Di hari kulitnya putih yuk, kita dengan HP. Biar aku putih kue lu sih. Macam ni. Tangan gelapong. Tangannya, tangan lu gosong di saat itu. Saya kan ini juga nih ngarep terus saya. Kadang juru kamar, kadang juru kantor. Jarang. Malah penak njobot deh, kena angin, kena iya. Panas. Wah aku neng ngasinan terus. Ya berdua sih. Ngasinan ya berdua wilayah. Nenek turun ini kira rami malah babar pisan. Ya yes, pemirsa semuanya, rambutku wah hitam diwar kalah rambutnya pisan. Terus diwar rambutnya putih kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Masalahnya di-share konten-kontennya, konten-konten seharian, konten-konten vlog ngobrol-ngobrol, konten vlog makan-makan, vlog. Sekontennya konten kita di yo. Plat. Geblis. Aku pengen konten rekreasi yo nanti duwe ide. Sangoni ya, kok tak rekreasi aku. Wong kowe rekreasi aku suka kok konyang ngoni. Aku sing tengor-tengor kok bidu ning pasar. Sudah.